bebas Gusti. Isun iki atine rasa gelisah. Isun arep takon maring paman, kerajaan aman ta belih? Alhamdulillah Gusti. Lagi ribut, lagi ruwet Gusti. Lagi ribut, lagi ruwet. Lagi ruwet. Ruwet kenang apa paman? Kula njaluk ampura, njaluk maaf Gusti. Njaluk ampura, njaluk maaf, pamane duwe salah apa maring isun? Kula wis salah didik prajurit kula Gusti. Ladala. Prajurit kula sing didik sing awit masih cilik, sekin wis gedhe, sekin akhirnya gawe jahat. Gawe jahat maring kerajaan. Nggih Gusti. Jahat e kena apa, Pak? Pusaka sing ana sejero nek kraton Gusti, sekin dimet ning prajurit kula Gusti. Ladala. Pusaka pupune maring kraton iki dicolong dimet maring prajurit paman. Nggih Gusti. Prajurit iku mendi paman? Kita wis oli patang dina ngulati prajurit kula ora ketemu Gusti. Ora ketemu. Ora ketemu. Ladalah. Saiki paman masih sanggup ngulati prajurit iku. Wis ora sanggup Gusti. Ora sanggup. Ora sanggup. Ya wis are paman wis ora sanggup isun arep ngokon para prajurit isun kon goleti. Sumangga Gusti. Dadi prajurit iku namine sapa? Wadid Wanajaya Gusti. Wanajaya. Eh para prajurit. Ancam menang lawan menang. Ditarik sinyalan Wanajaya. Diseret ya, lamun ketemu. Nah, iki Gusti. Iki prajurit kula Gusti. Bener. Wis saja akan kesuwen papan. Dipateni urip-urip. Dipendem urip-urip. Oh iya, dipendem urip-urip wis. Siksa. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo prajurit timbang. Dipendem urip-urip aja sampai lolos. Prajurit kurang ajar. Wis gawe jar, wis gawe ronak. Mari kerajaan. Di pada ya, si kenceng, asal sampai, asal sampai lolos. Orang tak sangka, orang tak duga bocah. Dimong-mong si awit cilik, sampai gede semono. Akhirnya kau jahat. Tulen ning sapa maning lamun di ning majikan nom Mama Bilqis tulung Mama Bilqis. Nom Sela si beban tu Nom Sela. Mama Bilqis
sulung anak kula. Mimi dede, si merah putih, mimi dede, mimi dede, mimi dede. Mimi dede, si paling sayang, si duwe merah putih. Dalina kesani, cuma baturan, ni mungkin dikawi. Mamai apa? Begitulah sobat rekan bahagia, sudah kami hadirkan merupakan acara atraksi full action bersama yang termuda, New Andi Putra 2.